ingkang satuhu kinurmatan. Menika wujuding berkata panampi rawuhipun tim asesor saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Wonten ing daerah Istimewa Yogyakarta Diningrat ingkang wekdal badhe diperiksa. Monggo kawula temanipun desa Bupati Desa Banjar. Akreditasi Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta supados lenggah wonten ing papan ingkang sampun dipun jawisaken. Sepisan malih sugeng rawuh kaaturaken dumateng tim akreditasi saking Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta dumateng sedaya kemawon kaaturan lenggah wonten ing papan ingkang sampun kajawisaken. Gue pamer nang Jakarta. Ya, dan memang apa mereka yang apa? Saya kira justru malah lebih. Ini kalau nanti tapi yang paling penting nanti bagaimana ini biar bisa seluruh warga makin bisa menikmati. Apakah itu nanti suplainya, ada yang mungkin bantu suplainya, nanti mungkin yang sebelah sini bantu kemasan, nanti yang sebelah sini mungkin bantu dalam proses distribusi. Soalnya kayak namanya lini produksi itu kan nanti tidak hanya masalah gawe, ini ya termasuk masak ini, termasuk bagaimana suplai barang. Saged mundut bresa wonten kadang-kadang ingkang genah-genah menika untuk urutan pira mboten badhe yen dipun del saking sakmenika Banjarharjo majeng mboten badhe yen mbok pilih lorot supados suntikan fasilitasi ekspresi masyarakat kadosta kula ingkang bagian kula wonten mriki menika upacara adat menika wonten 3 dosa 8
ingkang kasifat pribadi menika ubeng ingeripun tiang gesang upacara menika wiwit wonten guwa garba ngantos seda menika wonten 17 kathah mati kemawon kaping 8 mangke tasih geblage lajeng mangke lairan menika wonten paling kathah menika wonten 11 lajeng upacara adat baritan menika namung mangke kejiwanipun baritan sampun serentak wonten 26 pedukuhan ning anggenipun nindakaken boten sareng lha bendah saenipun Pak Kades benjang menika yen menika pagem akbar sareng menika boten ateges setunggal papan hari Senin pon mangke bar menapa panen raya sesuk ngenengke baritan kawula didukung 22 mangke menika saderengipun Mbak pendamping menika gawe kalender event mangke saking mriku